Prabu. Piye nggih Gatotkaca? Menawi boten kalen iya margi tumuju wonten ing Glodipati. Boten lumawat wonten ing papan menika. Kowe ngerti? Yen dalane ning Jodipati dudu kene kuwi kowe ngerti? Pancen iki nganglang kok nggih. Awak iki nganglang. Engko tumekane ning Jodipati rak ngono. Satosipun. Paduka badhe tak wonten ing pundi. Ya. Ngene nggih. Blak-blakan Blakasuta wae pancen sejatine aku iki bakal nyabarake anggonmu duwe gegayuhan nagih janji kok nggih. Paduka ngadhahi kepinginan nyabaraken anggen kula teteki. Ya. Pancen sejatine mengkono. Bakal nyabarake anggonmu duweni krentek nagih janji marang Sang Hyang Guru. Awit mengkene. Sang Hyang Guru ki ndek putra kang aran Dewasani kang kepengin uga bakal dadi ratu ana ing Argawirasa. Kula nggih coba sawangan kanthi permohonan aku iki sapa nggih? Mekaten tetelo Gatotkaca namung nagih janji menapa ingkang kados prasetyanipun Sang Hyang Kukulun Bathara Guru. Yuk, ora ndak ambali Gatut. Ing sedya mau jeneng kita wis mireng dhewe. Kula bakal nyabarke apa kang dadi krekatmu. Nagih janji nyun palengganing kayangan Gatut. Nanging Gatotkaca mboten badhe mundur sapecak. Gatotkaca rari kedah saged sowan wonten ngarsane Sang Hyang Kukulun. Apa kakang ndak nuduh panipeksa Gatut? Julukmu ya. Dipun tepangaken kemawon. Kula Prabu So. Prabu kula Prabu. Ingkang saking Raja Tasikmaya. Paduka menika sinten? Paradya ulun ki Betari Durga. Banjur duweni karep apa dene jeneng kita prapta nang kene. Nalika semanten kula gadhahi anak pun kala
sugining pecah pramila sambenare Kepiye kula Prabu? kula badhe males hukum pecahipun anak kula. Jeneng kita bakal malah sukup. Dapur kebeneran. Gak pasrahke Gatot. Marang jeneng kita. Semonggo. Hati kutu disaur pati kene mapan ora kerasa. dadi grojokan. Aku iso mesteke. Dan konten mesti dipaeko karo Durga. Ora apa. Aku ngamati-amati iki ngene iki. Jagane nek ana bab sing ora kaya sing dikarepke. Tot tangile. Aku ngerti lamun kowe iso nganti kaya ngene iki mergo tumindake Durga. Iya. Terus meneh jeneng kita kuwi lak ya anggone toko lak bakal nagih janji to. Kalukuran sabdo kangen iku watuku. Ya, saiki ngene. Perkara mungsuhmu ora usah digagase. Wis ben. Kowe aja emosi sik, ya. Perkawis nogo prakusum niku kan. Wis ben. Ora metu meneh. Nen bakune ngene. Kowe munggah ning kayangan ndeproko njaluk mati ana ing pengarepane Adi Guru. Kulon Putra Guru. Masrahke jiwa raga marang Pukulan Putra Guru supaya
anggonmu balas diwisuda ki ndang diudaneni ngono. Sampun terang terwaca menapa ingkang dados sabda pangandika Paduka kula. Mangkato aku tuturi. Pon, abot. Kalau mboten saged matur Raden. Kaya binipun Paduka tanya pribadi kalian pun kaya waca. Kula kaki ngatur waca. Wonten imbalan kawula saking ulun Pratamu angunjuk kasta ngaras pepodo Darbe karkang kepriye lepat yakni kasamudra pangaksami sang Hyang Wulu sowan kula ngabiyantara wonten ngersa namung adhe pasrah sumarah jiwaraga kula sang Hyang Wulu awit namas tunamasikam sekaring awon yoyo kula awit sapa sumarang rasamu mratelake lamun jeneng kita iki titah kang darbe rasa lila lan lega Kakang Kaneka Putra Wonten dawuh punapa ya Guru? sineksen jagat titah Paduka pun kakepaca kawini sudra jumeneng Narendra sela kandha waru pinang semanah kula awit napa ingkang kados prasetya Paduka sampun kasempatan kami dinten menika nanging Gatotkaca
maksih kadah mapan wonten ing alam dunya maksih kadah jejiban minangka satriya ingkang kedah ngayomi menapa dene marang para punden Pandhawa pramila kampar kentrono ing wekdal sakmenika kepareng kula kunturaken wonten ngersa paduka ulun Yoyo kaki kandur kanca nyata luhur bebudenira kang sapa iku muga bisa kanyempuh marang lakunira merahayu sak pelaku jantamu kang kaca keparengan kaca nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu Alain sawetara iki kepanggiya kalawan Atma jam kabeh. Iki mangestu ajeng dawuhan. Bisa ngene Wandrawati piye wae? iki jejer-jejer ana kene iki mentas kok endi? Iki kaya barisan. Kusik to? Iki mau Wandrawati nganti Kakang Harkaca. Mereka leres kok. Ngono. Lho nggih. Aku ki nganti Kakang Harkaca. kusik to. Kuwi kanthi waraka kowe weruh dhewe apa ora? Werono. Lho, iki Kakang-kakang lho werono. Kamangka aku ki lagek wae oncat saka Praja Ngamarta dikanteni Werkudara kalawan Kyai Arjuna bakal tumeka ana ing Arga Kelasa. Ora. Lho. Napa? Lho gremek-gremek lho. Sehat to, Pak? Nyawamu iki. Kusik to? Tenan iki Bapak sehat. Dhuwur-dhuwur. Ambu. Saiki lho iki ngene lho. Piye? Iki mau Kakang Harkaca bar wae mentas semedi. Kadadak ana rawuhe Wandrawati. Aku makane Prapto ning Kelasa. Lah perlune apa? Jugane Kakang Harkaca. Harkaca. Saku sing jugane. Banjur nganti Kakang Harkaca tumuju jane Jodipati. Merga Pak lara. oh. Nika Kowe iki kok kleru. Kuwi nganti ora ning Jodipati ning nggon Kaprigen. Oh. Net piye to kan? Sik, akar tekon sajatine iki piye? Ya piye wae? Lah saiki sing sajatine nunggu Gatotkaca wae.
Harukaca nganti bingung. Apa? Wedi, Ciuto. Piye, Kang? Piye? Lho, Ana sing kelong apa ora? aku mau nakoki. Bapak sehat apa ora? Wah, Kanjeng Kyai. Katut apa? Laram apa? Sing lara iso watonyu pisan niku. Kena semut. Lah saya tosi nang Kanjeng Kyai seger waras. sing kandha lara sapa? Lho, iki wau sing ngendika Wandarawati. Iki ana bukti lan kasunyatan. Gek kan maca. Wonten timbalan kawuh. Ing sekawit kowe ngakanthi dening ingsun. Lumawan arsa ning Jodipati kabul kawusanane piye nggih? Iki sing iso njlentrehke iki mung kowe. Lho wis anggone iki nuduh aku. Yen aku sing gawe perkara iki. Kamangka jeneng ingsun iki kalawan Kyai Werkudara, kalawan Kyai Dartono, mentas wae saka Ngamarta bakal tumuju ana ing rasa rek ngono. Nggih. Sekawit panci leres anggen kula tetehi wonten ing arga Wirasa menika. Iya. Pun jagi kalian kadang-kadang putra Pandhawa. Iya. Dumadakan wonten rawuhipun O Prabu Kresna. Yen ngendika menawi Kanjeng Kyai wekdal samangke nandhang rupa. Nandhang rupa. Malah kapura O Prabu Kresna nganti Gatotkaca tumuju wonten ing Jodipati. Iya, sabanjure nggih. Nanging imanipun margingken dipun tuju menika Sing dilipati. Menika benek kalian adat saben Iya. margingken kadhe tumuju wonten ing Jodipati. Gatotkaca Subriya babakan kuwi. Leres wae. Sabanjure nggih. Kula nak inaken dhumateng O Prabu Kresna. Iya. Nanging sasampunipun kula mangertosi sejatosipun O Prabu Kresna ingkang kaliyan kula wau. Jebul menika Bathari Durga. Bathari Durga sing mimba jeneng ingsun. Kuwi rungokno. Rungokno. Iki tenan lho, Kang. Lakune kaya mangkono. Kuwi rungokno. Bener ora? Yen aku iki lagi bae saka Ngamarta, yen bapakmu Si Werkudara pancen lara ki lara. Wah, nandhang raga. Ana lara sapa? Nandhang raga. Iya, lara ora duwe utek. Cak tatanan. Nah, kita wis ngerti. Ya wis cetha wae. Duduk eleke yen to jeneng sumpis dudu sing gawe perkara. Dewasane kowe luwih wicaksana timbang aku. Iya. Pisang geni kae. Pisang geni. Lair cepro yo semulupi cilik. Nanging babakan iki kabul kawusanane kowe saka kayangan piye nggih? Nggih. Sampun kalampanaken kula ngabyan para wonten ngarsanipun Sang Hyang Jagat Dirina. Sang Hyang Jagat Dirina. Para guru. Sampun kasempatan sedya kula anggenipun dipun dadosaken napa wonten ing sawijinipun kaguangan. Nanging raos remen manah kula namung saged keping neta. Iya. Gatotkaca ngunduraken kampar kencana kaguangan menika
awit Gatot Kaca maksih gadhahi sejipan wonten ing Madya. Iya, bener. Pancen ngono kuwi ngger sifate satriya tama kudu lapet marang negara. Mun moko negaramu negara ngamarta. Kudu mbeteni nanging menawa dina iki ana payo-payo kang bakal yen ora kleru iki turune kala pracana ing sekawit. Pancen ora kleru pracana kuwi anakku. Ngono. Kowe iki sapa? Aku Kala Prakosa. Ya ditepungake wae. Pepundhene Ngamarta Prabu Sri Bathara Kresna ki aku. Banjur kowe karep apa? Kowe ana nglaladan kene? Aku pati Gatot Kaca pengen malas hukum. Males hukum babagan patine Kala Pracana. Pancen bener iki malah golek bola sapene kae. Aku dhewe wae wani. Kowe ki ratu. Ben mau aku metu jenderal wani. Pancen kowe ki ratu kendel. Ratu kendel tanpa bola. Pancen yo kabeh do pamit nonton malam tahun awake iki digelak aja nganti bubar wengi gendang nonton karo kaca. Kuwajibanmu ra ngono.